Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Ya. Ayo, Bapak wis sisan dadi. Lho. Lho alah. Nang jula-juli ta iki, Mang. Oh, sakane jaran kepang tiwas aku nggawa sapu juk iki, Mang. Sisan dikidungi. Ijo-ijo kok molak-molo. Sing abang taleno gak melok duwe bojo kok celak jaluk nek kebimbang nang blanjano nek ana kembang mas kembang raibang bojo rondo tuwa gegeran rapi sing prawan nek bengi bosen ilang nek ana kembang udak nek sing abang nok ndukur kotak kula tuku kemeja nang pasar turi aku heran delok arek wedok sakniki metu Joko padha memeti ana kembang ra kembang keter jambu dipangan uler prawan saiki mas lakok pinter rupane ayu nek turu ngiler cekap semanten atur kula saen boten mengges. Rek, tak ewangi kaya ngene. Ya paribasane omangan sego timbangane sego rawon to ya gak kaya sego pecel. Masih gendeng ya ngono, diantar jula-juli kok mblenger. Dika ijo-ijo. Sapa rumene diundak ambek bos sapa ngerti. Pancene suarane sampe kaya gluduk ngene rek. Timbangane turu sore-sore. Tak ewangi ngidung jula-juli tak terusno ijo-ijo. Mosok kenek meneh dodol. Mosok kenek meneh kaget ana dodol ijo-ijo. Dodol ijo-ijo. Ku sapa iki, Rek? Wah iki panganan iki. Wong iki pancen rezeki gak kenek-kenek anjene. Mlaku awan kepethuk arek dewok. Bapak tak gawe masih dewok wong iki gak ono. Jadi melok gini, BK melok gini. Itu termasuk warisan.
Dik, Malah napa sampean niku? gak lapo-lapo. Lah kok ngguyu ijenan mawon. Iya, Dik, timbangane belajar gendeng gak iso. Lah nggih, ngomong mboten ten ewange kok ngguyu ijen-ijenan. Nggih, Mau golek ewang napa? Lah dolek lah sampean iki napa percaya? Lah napa kula sampean jak ewang? Lho, lah nggih. Napa sampean sik kula niku? Dun, Napa sampean kok sampean jak ewang? arek kula. Kok iso ngarani arek ini lho? Lho sampean lak sik enom ah. Lah arek ah. Nggih. Nggih, napa? Heh, arek manukan iki. Sampeyan pun sembarangan lho nggih. Ngilokaken wong arek manukan iki lho. Lho, belajar kenal kok, Dik. Kenal niku mboten ngoten. Nek napa? Kenal niku sing halus ngoten nek ngomong niku pun sing aturan titik. Lho niki wau aturan kok. Napa sih manukan niku? Manukan Ana niku- adae manuk niku sih? Mboten. Lah napa? Desane manukan. Desane ta. Aduh, lambene nyadi sih. Aku wedi ae. Jange nyopo wedi. Wedi petane wedok mulat-mulat nang nggih sampean lan apa? Sampean ro ah, mulet. Napa? Mulet tiro ta? Nggih mboten semerap sih. Mulet iki weteng luwe. Anggite nak diarepe wong wedok ngono ta? Lho, kula mboten Nyenggol-nyenggol sampean niku lho padane kemanisen ta gantengen ta yok napa? Lho, Kok kula- nyenggol-nyenggol. nek manis e mboten tapi sedep. Turu kula campur terasek. Sampeyan sinten arane? Sampeyan tanggal jeneng kula ta? Nggih. Nggih sampeyan kenalaken jeneng kula Jasmani. Lualah, wedok-wedok jenenge jasudan. Sampeyan niku lho. Pakaian niku sanes sarane wong. Kok sampeyan nyeliwar tanya napa? Jasmani. Krungu ta? Aran. Nggih. Sinten? Jasmani. Wis krungu. Sinten? Jasmani. Lah nggih niku wau. Ngomong pun banter-banter sakaken tuli ta kula niku. Ndang bae mboten krungu kepeng sampean. Lah kampung sampean tepu ndi? Desa kula ta? Nggih. Sampeyan tanggal kampung kula lan apa sih? Nggih, mboten napa-napa benjing kula parani mriku ngoten. Niku lho ngen kula tandes. Tandes. Nggih. Tandes kidul napa lor? Kedul kan setunggal. Tapi kok ngalor. Sampeyan ku tambah sih tambah blakrak kok nek ngomong. Lho, Dijak ngomong tambah ngomongnya gak karuan. Sampeyan ku gendeng tanya napa ta senting. lho, sampean gendeng-gendeng kula nih. Lho, Kebimbang. nggih. Kebimbang, Ya Mbak. mboten ana apa kebimbang sampean ndelok Wadah. potongane, ndelok prae napa kok. Wong ni wedon niku nek nyeladung nggih mesti kebimbang. Kaitane nyeladung ku sese ndesek. Sampeyan jenenge sinten sih? Nun, Jeneng sampean sinten? temenan ta? Lho. Wong sampean non takok jenengku saiki ditakoni kok gak ngaku lho. Jeneng sampean sapa? Iki rada merangsang iki. Nggih. Nek wis takon Merangsang. nek wis takon jeneng ini berarti wis rada kepingin kenalan, nggih. Lho, nggih kepengin kenalan. Jeneng sampean sinten sih? Astomarbi. Ah, ndelok potongan jenenge kaping jenengen niku. Lho, jenenge sinten? Nggih niku wau jeneng sampean niku kapiken. Lho, kula nate nonton Astomarbi. Niku lho, Sing bulu bener tangkis. apa, oh? Aran kula Nggih. Sokran. Sokran. Nggih. Oh sing biasa nyolongan niku. Nggih ta? Enak. Sokran iki biasa lare nggen kula niku nyolongan niku arek cilik niku. Oh, Nggih. arek cilik ya? Nggih. Aran kula le sakniki. Sampeyan le sinten? Aran kula ganti sorokan. Sampeyan pun sembrono lho nggih. Nek Sampeyan kenalan Jasmani, sing nggih? apik ngoten lho. Jasmani, nggih? Jasmani. Laire dina napa? Napa? Lho, Ana lahir- padhe takon lahir barang niku. Lho, lak dicocokaken. Lho kok iso cocokaken niku lho. Kula rebo pai. Kula ta? Nggih. Mboten kula wedi nek sampeyan gunani. Lho, kula napa gunane sampean? Lho lah apa nek takon weton barang niku lho. Sampeyan ku sing genan apa nek ngomong niku? Lho ngeten kula Tambah takon suwe tambah kurang ajar Nek men. takon weton niku, nek mlaku niku kudu pun ditebaken wetone. Ngenten napa-napa niku lho kudu bruk montor. Mboten kula dadakan sing garae sampeyan gunani ngen. Mboten. Peringisan. Eh, Mbok ngene iki waduh. anu, kula niku wae sakjane mlaku-mlaku kelangan dhuwit lho. Hah? Kelangan dhuwit. Kowe iki gak enak iki. Mesti sampeyan mang nemu dhuwitku ayo. Ya, ora dik beringas-beringis Lho ta. sampeyan ketara guyang-guyu petak anakku mang. Lho, guyu kula wong kula rada sijin e. Dhuwit kula ilang ya jange numpak becak Pinten, malah Cik? ilang kabeh. Lho pinten? Nggih ilang niku 1000 karene iki blonjo. Pun tak ketok sukani mawon pun. Sakniki kula malih mlaku ya, mbok sampeyan sukani, sampeyan enggak daya terus Oh, e. dinimangani sampean mlaku. Lah nggih. Saken nggih. Lah ngesaken ta sampeyan nek kula ndelok kula Nggih. mlaku niku. Supaya mboten mlaku, supaya cepet nggih. Nggih. Mlayu mawon. Sampeyan niku. Terus sukani Nggih sampeyan utangi dhuwit mawon pun. Nggih. Kan kula sahuri. Lho, lho Sampeyan niku guyu lho. ha. Le. Nek wedok nek ketok buka dompet ngene iki guyu. Lho lah nggih, sampeyan niku ketara delokane lemune ngene mesti dhuwit akeh iki, Oh, ya ketara. napa? Niki napa niku? Lah nggih, niku napa niku? Bokong. Ah. Dompet.
Lah nggih. Sukane 5.000 man nggih. 5.000 nggih matur nuwun nek 5.000 syukuran. Susuran apa? Lho lah nggih kula nedhi 1.000 sampeyan sukane 5.000 nggih syukuran pundi? Kula sukane 10.000 mawon. Nggih purun. 10.000 nggih? Nggih. Benjing sampean balaken 12,5. Manis entai apa? Sampeyan nganakaken dhuwit ta? Boten lan apa Lah nganak? niku wau. Boten. Niki. Napa? Kula sukane 1.000 nggih. Wah, mudun maneh. Mari. Sampeyan niku sing temenan apa? 1.000 niki. Peringas-peringis. 1.000 niki tempune dhuwit sampean ilang. Lah nggih, Niki 1.000 sampean trimo sing 1.000 niki nggih. Nggih. Lah, kadang sampean ilang blas ta? Duit. Ilang Boten nggih. titik-titik mboten enten. Mboten enten. Pun 1.000 niki sampean beto. Temenan sampeyan pun ikhlas. Nggih. Dek 1.000 niki. Nggih, tapi Kok beto? arisan kula sampean bayari. Arisan kula seminggu Mboten pun petang niki. Oh, mboten enak ati. Kula balaken Dek 1.000. Lho dibalekaken. Mboten purun kula. Nggih. Pun ngeten mawon dhuwit 5.000 sampean beto nggih. Benjing kula lamar sampean. Nggih. Eh? Benjing kula lamar. Lah napa emang ngelamar kula? Lho, ngelamar Doro. Oh, yang delok potongan sampeyan nyambut gawe napa sih kok ngelamar kula niku? Lho, kula sopir. Napa? Sopir. Sopir. Sopir proyek. Kula niki pun ipat-ipat. Mboten purun kula dirabi sopir. Loh. Sopir niku biasa mampir. Angger warung niku diampiri, mesti Loh. bojone kata. Kula mboten purun. Lho, mumpun uyah diuyahi lho. Lho. Lah napa? Pun dikebya uyah padha Lah asine. mesti niku. Angger sopir iku mampir ngoten ta? Nggih. Mboten kena semonten. Wong kula niki mboten ate mampir-mampir, kula niki lugu kok. Sampeyan niku temen ta? Lho temen. Lugu? Lugu. Nggih, sampeyan sumpah sih nek lugu. Tenan nggih? Nggih. Kula Kenapa? Lugu kok disumpah nek ya. Lah nggih Kan sampeyan. sumpah lak maling ngene. Nggih Dek kula niki lugu ngoten. Anek kula mboten lugu mandar muga. Lho mboten Disawat glugu ngoten ta. Lah sampean jange kepengin ngerabi kula niku. Pun ta Kula nek kepengin sampean semerap. dadi bojo kula pun kuwatir. Benjing napa? kula pasaken patik. Ah, napa paten niku nggih mboten seneng. Nah nek kula nedhi napa-napa sampean turuti sih. Kula turuti pun. Lah nggih kula nedhi mas-masan. Sampeyan tembasaken nggih. Nggih, mas-masan kula tumbasaken. Lah nggih klambi sing apik sampeyan tembasaken. Nggih, pun. Nedhi napa malih? Nggih kula nedhi TV. TV. Berwarna. Nggih. Sampeyan tembasaken. Kabeh sampean total mawon. Total to. Lho, jumlahe pinten? Nggih Kula sukani dhuwit. Mboten semerap. Pun anu sampean jumlah kabeh mawon pinten? TV, klambi, mas-masan, kira-kira pinten? Pokoke kira-kira nggih mboten sampeyan entek 1 juta. Kira-kira 800. Nggih 800. 800.000 nggih? Nggih. Kula nyukani sampean 800 nggih. Nggih. Duwe paman niku. Iya. Peringisan ya. Tambah saya tambah. Sopir jalu dhuwit 800.000. Jangan pun ngomong sembarangan lho nggih. Ada yang menyandak-nyandak paman. Sampeyan ngekek dhewe aku pira, Kok sampune paman-paman iki lho. Lah nggih sampean nyedhi dhuwit sampe 800.000. Masih sampe ngomong sak ngomong apa? Ampun, Sampeyan ngoten. ngerti, kula niki nyangoni ponakan kula dhuwit 100 repes iki. Kok jalu malih selawe. Sampe 800.000. Belara. Wow, dudu sana dudu katan jalu dhuwit 20.000. Lah sampe malah jare nari. 800.000. Jare nari aku ayo, jange ngrabi aku. Gak kenal diululu. Oh, gak kenal dulu. Terkecuali nek sampean pun dadi bojo kali kula, nedhi napa kula turuti. Mboten katene kula mboten seneng kali sampean. Nggih, nggih. Oh, durung dadi bojo omongane wis ngono nyandak-nyandak paman Iya, barang. iya, Wis gak iso. Iya dadi bojo lho kok kuwatir. Iya, iya. Kapan, nggih? Ndelok potongan sampean iki deloken. Ala bangkane dawa ngene panganane ya sak pirang-pirang. Iya, masih dadi tukang potong aku ya gelem bapak ta. Kupingin nyeliwar. Pokoke dadi bojo ngono mboten apa-apa. Nggih. Wong bangkane dawa panganane mesti 2 kilo 12 iku. Ya, ketara. pasti dodol kilonan nggih turun. Nggih, Pun. Kupingin Nggih, sisihan. omahe tandes nggih. Napa? Kula parani mriko. Mboten. Loh. Kula mboten poron. Iya, masih dodol bandeng gelem. Ora napa, kula mboten seneng kali sampean mboten katene. Kon nyedhi-nyedhi lho, menjawil-jawil. Oh, iya. Sampeyan kon kula lapuraken lho nggih. Oh, iya Bapak, lapor ya. Tak celokno wong kampung cek kapok. Awas kon ya. Napa? Awas kon ya. Napa kawas-awas? Lho lah iya nek gak awas tak tiba. Ngancam ya. Ate ngancam ta? Tarabi gak gelem. Awas ana dina jemua legi cemlorot teko wetan, aja kaget kon. Napa niku? Lentang alih. Irunge koyo Petruk. Napa irung kula? Oh, jas. Lho. Oh, jas maning. Wong lanang gak darpung wedok kok koyo ngono. Kon tak tutur emak kon ya. Kandhane napa? Kon tak tutur emak kon. Arek wis gedhe kok sing mak-maken. Kon tak tutur emak gak ditukono gelindingan kon. Gak diisin. Kan, ha? Wong lanang gak diisin ono glibet ae delon gak diarepin glibet ae. Gak mikiri. Biasa wong lanang ngono biasa nggodhong wedok. Ya apa gremeng ae. Lho, Malah aja kecek sapa grombol kono kon iki. sampean niku lho, sik tak tolo.
Sampeyan iki tak enteni gak teko. Aku sampe digodha arek lanangku mang lho. Mampir nang Dria kuwi. Andre nang omahe sapa? Kanca lawas iki. Kanca lawas sapa? Tapi kacamatane ilang ya. Lho, kok iso ilang sampean tas nyolong? Gak ngendang lek gak nggae kacamata jar kurang ajar. Lambeke mripate gak pate awas sak tolong. Enggak kon tak delok bringis-bringis kon ndudono untumu sing kaya genteng iki. Kon apa guyangi Sampeyan teko aja ngono. Kok iso guyang-guyang aku man nyelatu arek lanang iku mang. Lho kok dikudo? Iya. Kok sembrono rek? Lah iya. Mosok karo nek bose. Mamula aku malah isin ta. Aku mau sembahyang karo sampean gak teko-teko. Ngene Aku lho. sampe digodha arek iku mang. Kon nek dikudo wong ya, kon niku empeten ae. Dadi wong kudu guyu Apa? lambe sing nisir ku cokoten. Cek arek cek gak sembrono tambah nggih. Apa malah mbeku tak cokot tambah dek mempeng yang gitu. Sesuk lambeku tak pedhot dhewe lan. Marang lambe sing dhuwur cokoten nek kono menteng cokot ning dhuwur wedi. Terima karo herder. Oh, gak Jadi tambah cokot wedi karo ngono lho, arek wedi. Kayak ketang ngono lho, ya. Sampeyan kok ngono gak tolong medeni aku ya sampeyan niku. Ha cek wedi. Cek gak sembarangan wong. Lek sik kudu guyu ae. Wis lambene Apa? seumur. Aku tak eling. Aku mang ya wis tak jarno dek ngomong Ya apa? dhewe. Ngomong apa, Dek? Tak celatu mang. Marino suwe-suwe mbung nyandak emak-emak ning ngono bareng sik emak-emak sih. Oh, arek saiki arek iki saiki ya ngono. Nangis. Nangis. Orang durung sunat ya wani nggodha. Lah ya wong sik mak-makan kok wani nggodha. Maro-maro tak celatu dan dek nangis mang tak kandhane emakku lho ya hari ngono. Arek sik cilik aja adik diladeni. Wong arek kadang-kadang rokokan barang ngono lho. Gak aku mau tak delok mang gak rokokan iku ketara nek Iya. kanthi dhuwit iku mang. Soale durung luru otis. Saiki biasa kok kepengin rokok luru. Wis saiki aja kadek kena pengaruh wong njaba. Apa sih? Karo aku iki lho, terusane apa? Iki lho, omah bapakmu tak dandanane dhisik. Lho. Kok iso dandanan? Loh. Perkara omahku gampang, sing penting ku sampeyan iku takokno nang ngene wong tuaku. Iya, perkara taun gampang. Sebab kuwi lek wis dandani perasaan wong tuamu lah ya apa lah. Loh. Dadi kan leleh. Jangan anak didagang boleh dibiokno ngono lho. Masa nang anak-anak didagang Loh, didagang kan nang sapa? Lek bakal mantu iso dandani omah iku lak seneng. Wah, mantuku rek. Kaitane bener meneh lek kadol ya, Mbok. Biasane ngono. Kondo. Lah sampean dandani omah dhisik. Iya, kondo karo- Mari omahku mari didandani terus Yo, sampean ngelamar nang omahku. Wis kondo bare ayah ya. Ayah sapa? Sampeyan kok malah ngono. Bapak ngono lho kok ayah iku. Lah ya ambek bapakmu kondo. Iya. Pak, kula ana wong nglamar rene Trimon. Pokok aku lek gak nguk sore ya meneh. Temen ta? Yo, aku kate dodol iku lho sik. Dodol apa sampean niku? Aku lek duwe sapi rong pasang. Oh, tas iku tak kandhani kon. Heeh. Lho, aku iki duwe kebo loro. Lho, Lah kebo loro iku momet genteng. Lah sapa? Si isuk gak apa-apa, si adem ya. Iya. Bareng wis beduk, kebo lak panas ah. Heeh. Bareng ono kali, kebo iku ngelosor nang kali. Wis tak penggak-penggak gak kena itu grabak-grabak genteng ajur. Sampeyan iku ya opo sih? Ya, iku aku. Lah kebul mah lho apa nang kali iku? Kebo lek si adem lak si betah. Kebo lak gak betah panas. Gak betah Bareng panas. beduk panas. Wis masih duduk dalane ketok kali njegur ae. Dadi genteng nglirone 3.000 aku. Tapi Tapi saiki nek ngono ya apa terusan? wis gampang. Aku mulai ya. Ya marno Eh? sing dhisik tak kandhani kon yo. Sing dhisik apa maneh? Ya, iku Sampeyan pokok- ku cerita terus Lho, ae. perkara kebo tok aku. Ono-ono krom nuntun kebo sik isuk. Bareng awan-awan didik panas. Sisi itu mbedat tak culno gak kuat aku. Sing loro mbedal pisan, ngalon sing ngidul. Aku sampe nangis tak golek dadak nglumpuhno kali dinaya kok. Sampeyan niku sing temenan ae tolong sampeyan ku nek ngomong aja guyon ae ta. Aku wis Sampeyan ku kapok. nek ngomong karo aku gak tau nang temen ngono. Kapok aku lak nduduno donyaku, Adik. Lha lah ya aku wis sero nek sampeyan ku soge ngono lho. Mulane aku gelem karo sampeyan. Wis saiki wis gathik anu kebo aku wis prei aku. Sampeyan saiki wis gak Ngurusi anu sapi. wedhus. Ngurusi sapi. Genti maneh. Iya sapi iya. Lah sapi terus apa? Tangan sapi saiki men. Enggak, sapi lak buruku. Boro sapi ta jenenge wong. Ya ta, sapi sing golek buruh aku dadi buru sapi ngono lho. Wak wis ngene Dik ya. Iki mangsane Iya, aku kepethuk awakmu mangkel mergo dikudu arek. Saiki aja atik metu-metu. Kondo bapakmu lek engko aku tau meneh nglamar ono. Ngelamar temen lho Cak Iya. Tolo ya. Mm-mm. Aku suwe lho Cak Tolo cinta karo sampean gak jane ngono. Wis aja mlaku kok sikilmu melencet. Lho. Lah nek gak mlaku sampean gonceng ya. Lho sepatuku gawe. Sampeyan ojo ngisi-ngisino wedok po. Sepatu lanang kon gawe sepatu wedok ya apa? Sepatu jengkel. Eh? Waran hansip kon ya.
Wis aku gak sampe sangoni ya. wis iki gampang ana pira kono? Ono piro kan gede blas kok. Jange utang. Aku jange utang. Sampeyan niku ngoyong wedok ta? Engko takono kendang cilik bareng. Dadi ki apa ditakan kendang barang iku? Tagi narek ndriya iku ya. Sampeyan ngutangno ta? Iya. Enggak biyen dismayani. Aku tak mulai ya. Wis mulya lho. Temen ta sampeyan ku tego temen Iya. karo aku ta. Lho wis ta budal lu sik. Mulai lah aku catatan ya. Liwat andil aja. Iya. Awas keplese. Kok nang aku liwat andil terus njegur dadi bajul. Tak delok kono gome. Jare wong kono gome ku daden-daden. Cuma wis lawas aku sumpah bareng. Jangan tak tukono gong. Suarane enak cuma yang meliut ae. Ya larek mulai kono bapak.